Probo lalatan Latdan Pendoworejo Giri Mulyo Klunprogo kanyata cocok sanget dipun ginakaken minangka kangge budidaya pisang mila mboten maiben bilih kathah warga ingkang nindakaken budidaya pisang menika werni jenis ing lalatan menika. Tanaman woh pisang mujudaken satunggaling jenis tanaman ingkang murakapi produktivitasipun inggil lan anggenipun ngrimat ugi kapetang gampil. Setunggal laladan ingkang wargaipun kathah ingkang budidaya tanaman woh pisang inggih menika ing laladan Dusun Balak, Pendowerjo, kulon Kulonprogo. Ing papan menika kathah warga ingkang nanem woh pisang ing sakkiwa tengenipun mergi. Salah satunggalipun inggih menika Sarbiti. Sawetane warga ingkang nanem menika werni jenis pisang ing pekawisanipun. di ambil di rumah di rapuk di ratem kok kesang apa. Oh. penyakit udawi nopo? Engkang paling penyakit niko ono apa? Sing gampang busuk niko lho, pokoke oh, niko lho. Oh, anggenipun nglawekani penyakit menika kados oh, pundi? Lah paling mung radani kok. Konten. paling engkang ndame penyakit kok radani kok. Ning menawi mangke ini kan di pendet wae kalian rone nggih Pak. Menawi nek sing pisang kutuk kan rone sate anu niku tempat bakul-bakul niku. Nggih. Meh pirangan tanaman pisang saged dipun mupangataken wiwit saking tebok, ron lan temtunipun pisangipun. Menawi asilipun sae lan kathah woh pisang menika saged dipun sade minangka kangge nambah wulu wektu, menapa dene dipun dahar piyambak kangge nyekapi kabetahan vitamin ingkang dipun betahaken dening badan. Keporo pisang menika mujudaken satunggaling woh. Engkang kathah dipun padosi dening bakul nyamian, amargi saged dipun olah dados maneka werni nyamian ingkang raosipun eco. Mboten wonten pangrimatan ingkang mirunggan ing salebeting budidaya pisang menika, kejawin jagi supados kawontenan sitiipun resik saking gulma supados asiling panen pisang saged sae. Mekaten entri Putralan Abdul Rohim Asung Palapurang.